rasa ramara kegelo yen sejina kale atus rupiah yen rong jina kula caos simira tak aturi milih tak aturi milih atali jiwa anggere aja sing tuwa pelem kadung angger aja salah ngitung mana lagi sing dodol yo mara ati ampun dodol simbang yo kaya sembadra peleme mas monggo mangmilih sak kersane enten sing gedhi enten sing cilik. Wah, iki cilik-cilik banget nduk nduk. Kaya iki sing tak cipti iki apa? Lagi orang kecut banget. Kok dirupi sing kecut. Yang dicopi mengke sepet raose kula lilo diwangsul ke artane kula mboten purun sing langganan getung kados pundi sing niki pancen lagi nek sing niku sing niku rada dalu pilih pundi sing murah lan sing gedhe kantong wolu wong kula mboten beto sang kok aksine kok pilih wae duit ora gablek gasar semprol kowe wong aku mung pengin nyawang kowe lho timbangane nganggur. Ojo sela apa nih? Ojo sela apa nih? Kowe wingi kanten karo sapa? Ojo koro apa nih? Apa nih? Ojo koro apa nih? Ngaku wae yen pancen satrio. Wes suwe kanca padha crito. Kebeneran apa nih? Kebeneran apa nih? Mumpung turun dari sisi aku yang tak bumi piye to? Yang tak bumi piye to? Uwes dati karepeng hatimu wong lanang kudu kowe dewe kondo terus terang wae aku ora susah ngerti hatiku.
golek awet jamur sing tuwa oyote cendek apa dhuwur tak kira padha wae pilih iwak sepat apa daging sapi sugih apa marat aku ora peduli dadak digawe bingung atine dhewe angger bisa tuku bisa rukun mangkone wis tet sapa wae men siji penyuwunku moga dheweke bisa ngerti atiku golek awet jamu
piye carane miwiti cita lelarane ati priya sing tak tresnani silak marang janji tansah kelingan ing ati pindah tandu ekor putih mana kang satria ora bisa lali. Lambok di sana tuh udah biasa. Saya ngomong Jakarta udah biasa, ngomong Jawa jadi kagok, Pak. Lambok jangan dong, Pak. Sadar diri
aja sok aksi. Cah desa ning Jakarta pisan we ganti nama. Sartono yo Sartono to lele. Dadak kakean perting sing. Janji apa wae nang sliramu coba eling.